wes langsung ngendalan langsung kan. Ayo mana lo? Oh, nek dia semua. Eh. Ya kalau ya, kalian ada kan ya. Oke. Oke. Iki lo, Bro. Bal-balan yang tengah jalan iso yoan. Ih, carane ngene iki. Oh, iki Mbak nendangnya raleh banter iki. Raleh banter langsung ngeratan gede ya. Iki jan lek ra skill kelas pawang Marcelino ndak iso iki. Kudune kelasnya Marcelino iki. Oke, gawang kak kanane kaya gawang kanane kono e. Ae, weh. Halo. Woi. Wah, kok yo iso bal-balan ning kono kaya ngene. Woi, unek aku iku. Oke. Ditendang oleh Marcelino. Pogba menyerang. Wah, pini. Woi, dikejar bocil. Wah. Wes ndak olehne ratan yo iki. Wah. Wes ndak olehne ratan. Ratan yo iki. Kebanter iki nek ratan iki banter iki. Eh, gol racil. Gol piro? Wah, bal-balan ora ngerti wecil. Kok yen, iki jam 6 esuk lho iki. Iki aspal. Kono aspal. Kono ya aspal. Wah. Dani. Piye iki mang lek mulai aku ndak paham iki maroro. Pemainnya gak beji rolu, bos langsung nih ratan. Jan iki sekile alah-alah nih murite Sintayong iki. Sintayongnya berdua iki. Wah. Iki lek nih bal-balan nih desa ora enak ini iki. Langsung neng kutho iki. Wah iki Arhan, lemparan Arhan iki, Mang. Ragul tapi Arhan. Wes. Yo. Piye selebrasine? Lho acarane delok timnas musuh Kamboja iki. Piro skore piro pisan? Ndak ngitungi. Wah, taman dadi kaya ngene lho. Arek nek lapangan taman dadi bal-balan. Wah, iki generasi-generasi Persebaya iki. Lokasi nang Surabaya iki, guys. Generasi bonek iki. Gol! Oi, ra gol! Iki cilik-cilik iki kewani-wani kabeh iki Surabaya iki, guys. Generasi bonek. Generasi bonek iki maine ning tengah lapangan. Tengah jalan, tengah lapangan. Yo, sliding. Gol! Woi, piye selebrasine piye, Bro? Ya, tolong mana tadi? Wah, sewarem ini jenisnya. Sopo melu pisannya mari-mari aku. Mari-mari melu pisan aku ini, mari-mari. Oh, nek dia semua. Woi. Kayak nyelak-nyelok sangu, dikirim sangu ya, bos. Bocile anu, ngelak bocile. Bocile ngelak. Oh, kipere emang. Kipere ngelak. Eh. Apa dia yo ngelak gol selebrasi sing apa yo?
Lepas gol seri basi sing apik ya. Iya. Ronaldo apa-apa. Lek gol seri basi apik ya. Wah, generasi bonek iki. Wes langsung ndalan langsung kan. Ayo ana lho. Oh. Montor-montore melu bal-balan montor-montore. Montore ya dioperi montore. Cote enggak. Montore dioperi kan yo. Iya, ya. Yo iya sesek. Astek. Ah, kadung gabut sembarang tak video iki. Lek gol selebrasi yo, lek gol sing mau meneng. Sapa jenengmu? Pacar set boy. Pacar set boy sing ijo jebule bro. Wah, pacar main bal-balan. Waktu sudah 6 menit. Gol. Gol apa ora kae, Mang? Trum. Wah, iki wis gol. Oi. Eh, gue lagi selebrasi rene ngarep kamera lo. Sampai 8 menit iki pokoke. Sampai 8 menit. Ini jerene ngising sumpen kami, Mang. Lo gol langsung. Wah, kae. Oke, wah. Wah, masih digiring oleh Pini menggiring. Oke, terus. Masih digiring, dikuasai. Ah! Jelum. Tambahne wonge iki. Ya wis genah gol iki. Gol. Selebrasi ini ngarep kamera kayak ini. Wah, kurang 1 menit, kurang 1 menit. Selebrasi ngarep kamera, anu. Tak upload aja enggak yo, tak upload aja yo. Kayaknya kayak selebrasi ini kayaknya bro, ngarep kamera kayak ini. Gen kowe tak ngopah. Wes, kurang 1 senti. Wes, 8 menit disan. Gol langsung. Wes, cekel kayak gini. Pak, wes 8 menit punjol iki. Ayo lairan iki. Sak gulan kas iki. Woi, wah kok operi barang aku kan. Wes, genah. Wes. Woi. Sapa ding pemainnya tadi nih? Sokrayon, sapa jenenge lali aku. Lah. Urang gol. Wah, kamerane amatir iki. Yo sakulan yo sakulan wes. Wes berges iki dimenangkan oleh anu iki Kamboja. Indonesia kalah. Jangan lupa guys like di komen dan subscribe guys. Pertandingan ekstrim Wocil Surabaya ini guys di tengah jalan. Ada dadi. Viral no go. Jangan lupa subscribe ya. Leh. Orang ketok. Subscribe. Oh, komen no yo, nggo.
Komen dong. Oke.